Selamat sore, ketemu lagi dengan saya Mas Medok. Nah, ini aku menemukan sebuah keunikan atau karunia Allah Subhanahu wa taala atau yang kuasa di tempatnya Bapak Kardi ini lahir seekor sapi jenis metal yang hanya mempunyai dua kaki, yaitu di belakang semua, tapi sebenarnya tulangnya ada cuman enggak numpuk. Ini sapi. Terus kembok ini ku, Mbak. Nggih. Kene iki pinten dinten iki? Kawan dinten iki. Tang dina ora kebak. Kok wis ora wengi kok. Sak derenge ngipi napa, Mbah? Ora ngipi apa-apa, Mas. Kok niki niku paring Allah ya, Mas, diparingi rezeki kados ngeten iki kula pun ngipi napa-napa. Pun bersyukur oleh Allah. Iki peparing Allah mugi-mugi diparingi lancar Bagas waras ke iso napa nggih rejekeni. Amin. Sing duwe, Mas. Sing duwe wong tuwa-tuwa. Kuwi. Tompok kok dadi tompok. Alah iki lho kebak. Wong dituwa. Pun kebak niku. Sisit not nek utana. Namine Mbah sinten iki, Mbah? Mbah Rebo. Pak Rebo Wenang. Oh. Nek Rebo Wage niku, Mas. Oh. Pak Rebo Wage. Ora Rebo Rekasiman. Lah jenengan? Pak Narti. Niko Pak Kasito. Kowe iki lho jenengku. Sing ditakoni kok ndek jeneng ke Pak. Lah ya kan jeneng entek. Alah, yuk. Mang angkat, Mbah. Orang. Abot ya, Mas? Abot. Ora tenisa. Kok nang njawak dhewe. Pun wonten mawon. Oh, nggih, nggih, nggih. Wonten men. Abot kok, Mas, ora gelem ngadeg kok. Nek nggih saged ngadeg iki, sampun, Pak. Saged. Ngadege wing-wing mundur-mundur ngoten. Oh. Lho, iki nggih wonten balunge iki lho. Ketek ora enak sikile iki, iki balung. Itu kan kene iki. Kene iki mung balung. Oh. Wes, duduk. Lho, lho, ateke yo ngene iki. Iki ngeten iki. Malah kados sonto. Pun, pun mangko to. Pun, ngeten iki. Kek mlaku. Maju. Kek maju mlaku. Wes. Tak mundur bambu iki to. Iku ngene kok kanyang engko kok. Sok mlampah to nggih. Nggih ngadeg niat wonten nggo kok jenenge kewan mboten genep ya Mas ya. Kata sajeng gedusur niku. Heh. Ora iso abot ngarep kok. Kok ya abot ngarep kok dilah. Entah rong botol telu botol cilik wingke kok iso. Kok kenapa ayo? Niki masuke sapi metal napa sapi napa? Metal niku. Metal. Iya, ayo mlaku. Berarti ndak dina anu mereske ngaten, Mbah? Nggih, dinten ping 3 apa ngopeng kang ngoten. Dadene wong mangane ming anu. Dipanike mangane lha kene. Dikeni. Lho, karepmu. Wis mung ora mlaku ya kan mlaku ora kaya pitik kae kek ngong-ngong kek ngokok. Sak derenge mboten enten pirasat napa-napa, Mbah? Mboten. Mboten enten napa-napa, Mas. Bareng mboten kurang mboten napa-napa enten napa-napa. Iki kersane Allah. Nggih, lha nggih kersane. Lanjut apa? Kersane Gusti Allah diparingi rezeki. Matur suwun, Mbah. Nggih. Mang impor masake nek pami enten tiyang anu nggih, Mas. Yang padus padane sadim. Enten anu napa nggen napa? Yen napa pin? Oh, mboten mawon. Napa dipun enten? Berarti niki disadi. Benjing ang sadi lha dhuwit sadi jeng pripun? Doyan mangan. Doyan mangan mawon. Oh.
Ini mau informasi ke jeneng-jeneng sing abuto enten sing abuto ngene lho Mas. Siap niki mengke kula. Lah nggih, ngoten mawon. Nek upami ajeng dipundhut, nek ajeng dirumat monggo mongoten. Pokoke terserah. Sing gadah mantem mawon upami ajeng dipendhet, ajeng diopeni monggo mongoten. Mboten ngangge anu. Anune pinten-pinten Mbah. Yo. Lah umum mawon kok. Oh. Ana gawe rego. Nggih. Matur nuwun nggih, Mbah. Nggih. Dah, dan perlu saya informasikan bahwa sapi ini juga dijual oleh beliau, barangkali ada yang berminat. Monggo silahkan datang ke Desa Randusari, Kelurahan Watu Sigar, Ngawen Gunung Kidul. Tetap di YouTube channel Han Gimbalski, oke? Terima kasih.